Ya, ya, iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane Bapak kepala sekolah. Ya, ya lan Bapak Ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Nah, iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupport musik Mas Joro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Ha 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 he. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang apa? Tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaramu. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni, sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Pangestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Ya, ngono. nggih sering niki SMK niki sering Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat nguri-nguri budaya Jawa Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK aku Pak. Asem kamu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal?
Lah kalau lho sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oke sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, koyo nguntabel. Bisa sore. Nah, kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. Heeh, SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Wah sing halus e. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tok dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bobo Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Bari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Cek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Beranten
Lola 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 long. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Ngaah. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya ya sing gedhe
Terus taksi. Harap gamelan Bali para kanca. anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo dalange ajar kendele heeh aku lek nek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng ayo enten mboten mau wis mulih borong siswane mriki wau Pak sing dalang wau enten pinten Pak sunggal namung siji sunggal namung tunggal namine Mas sinten namine ayo wani ora mau nyandi bocahe mulai wani munggah tak kei wayang sisi ayo nggih penyemangat wani ora ya wis langka lho duet karo Niken Salindri iki langka lho
Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak merawani ora? Niki Ayo, Bapak. ha iki. Iki dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar ndalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo oh. Oh, apa meneh kangkong. Heeh, Terus Purba Candra, Asmara. Purba Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jeluk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama apa yang nyapu Mas, mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, njajal suluk titik-titik ae. ya, ya. Ayo, Suluk. suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no? Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purba Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai. Pramudya. Pramudya. Ah. Loh, gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo. Apa seluke sampean apa? Ya, Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trimo lamun kataman sesare. Lakawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya baten kok siap menyawamu ki. Tatap, gak tatap blas. Ora tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintae wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Bang Gus. Asmara.
siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora aku. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Tak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem Disa Kangkon. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Nah, toto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya coba campur sari ya gamelan plus musik yuk. Lintang Asmara terus. Luar biasa, Cah Bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangat kamu belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Ya, Cah Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh. Dagangan iki wis apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah Bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Nggih. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap niken salin. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Ya biasa nggih. Ya. Sudah.